Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Edarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Jadi ini pemirsa yo, nek wingi kan mae kuwi nganu apa dolan mergo pengen ngerti perkembangan omahe Interneo. Nah iki aku pengen ngerti perkembangan omah merah pemirsa yo. Iki alhamdulillah iki ternyata termasuk cepet banget. Wis kuwi lho, wis mboto iki moro-moro. Kok wis mboto? Apa? Wis apa nembok nu kayak apa lah jenisnya, ya wes iki pokoknya. Ya, alhamdulillah termasuk cepet sama pemirsa yo. Iki soalnya iki nih perjanjian gue iki yo kurang lebih 7 bulan gue yo. Nek pitung bulan gitu loh, 210 dinonan yo gue. Iki nggak bisa nek saulan mas iki mas. Mulainya tanggal 1. Iya tanggal 1 berarti 2 mingguan gue cepet pemirsa ngomong yo. Masuk moro-moro jang wes iki botone wis ditotong ini guys. Iki sampean ngarepe nek kolam lele dinggo Mas Dimas binti patili ngono. Atlet ayu. Buset tok. Cakup buset. Walah pemirsa, pemirsa iki sampean tanggoku Mbak Nana pemirsa bakul apa Mas jenenge? Bakul sayuran. Gajah. Mbak jenengan dirasani. Lah ngono lho. Lah. Cepet. Dek kaya awakmu ndak tahu melok nguli ya, Mas? Melok nguli. Oh, gak mau ning restoran tok kae. Padahal dene dek kaya nanger nyekel ngono iku wale. Tuh, tulah sosokan dele. Tak umpamane ngono iki piye? Ayo balik. Wes yo iki dadi ngene iki pemirsa. Engko bakalan tak lanjutno ning omah aku ngeplok karo Interneo. Ya alhamdulillah wis koyo ngene iki. Dadi yo matur suwun nggo pandungane sedoyo, muga-muga iki lancar kabeh. Iki soben ibaratnya wis rondo anu tak plok meneh. Iki ngarep kono iki nganu ruang tamu, kono kamar, ruang keluarga, terus cedhak ruang keluarga kuwi enek kamar mandi umum dan semuanya. Wis. Iki kok ngene iki urung dikirim kabeh Mas Am yo anu wis. Wis pemirsa, dadi iki aku perjalanan mantuk yo dia mau Mas Dimas ampe nemoni apa? Koncone bisnis saka Bojonegoro. Dadi iki aku mantuk sik. Iki kucingku dia mau Bambam dia mau kita tinggal ning pet shop pemirsa. Wayahe adus, wayahe kukune diketoki. Tapi ki urung ngabari wonge makane urung iso dijipuk. Dadi engko paling sorenan ngono nek wis dikabari wonge bakalan tak jipuk karo Intan ngono ae. Ki dadi mau ki aku karo Mas Dimas ki nganu pemirsa. Kan meh nukokno iku lho. Nukokno jaminan kuwi to. Kuwi. Lah terus Mas Dimas lagi ileng nek iki ki jame jam istirahat soalnya kan memang jam 12 pas kuwi mau. Terus yo wis eh. Ayo ayo oh dadang ae. Jadi ini ibaratnya wis borongan ngono iki pemirsa yo. Mas Wain sebagai arsitek wis ngomong gak usah dikasih jaminan, Pak, Bu. Pokoknya intinya terima beres saja. Tapi nek ibaratnya sesekali apa jenenge yo gak apa-apa ngono nek mau dibikin konten atau apa. Jadi iki yo memang nek wis borongan ngono iki yo terima beres pemirsa Mas Ami. Sapian banget. Kuwi makane mak e kuwi cara mono nek ibaratnya apa jenenge gawe no jaminan kuwi ben sekalian untuk konten. Kamu ngerti dhewe semangate mae nek gawe konten kok piye wong aku sing nom kok ngene kalah mbek mae. Mae iki biasane nek angger semangat banget ngono kuwi iki apa sedina ngono kuwi yo iso 4 iso 5. Kae bahkan pernah upload sedina ki 8 pemirsa Mas Sami. 8 dan kuwi alhamdulillah sing tonton akeh banget. Makane aku ki ibaratnya koyo wah jane iki piye cah yo ya sedina ora ngupload ngono piye kadang kan jenenge pas ora mood apa piye apa kakean gawean ngono kuwi kan cara ngono yo ora mood ya pemirsa yo gawe konten ngono iki tapi aku yo eling neh wah mak iki anu cah dadi cara ngono iki memang mak iki wis tak dadekno contoh ngono lho tak dadekno contoh kasarane eh lah mak e sing kasarane ya pemirsa yo sing apa tiang sepuh terus ijek duwe cah cilik dik rapa terus maksudnya yo nyandak penggawean ngene ngono ae nek ngeplok ae semangat kok aku sing bocah nom kok kendu koyo ngene iki dadi yo duwe semangat nek semangate dadi nggo kalian semua sing youtuber pemula terus pokoke man intine nganu ngono kuwi sing
anu lagi terjun di dunia per-youtuban ini ki, pokoknya semangat ae pemirsa ya, semangat tak dungakno muga-muga channel kalian kabeh kuwi iso sukses, iso maju, terus yundang iso ngrasakno bayaran saka YouTube ngono. Aku ya matur suwun banget pokoknya pemirsa wis mbok support terus dari awal sampai sekarang ngono. Dan aku pengen ngelingno pemirsa yo, apa jenenge? Jenenge gawean kuwi iki padha ya. Jenenge gawean kuwi padha kabeh, ora ana sing beda. Bedane iki mok apa jenenge cara mergaweni wis ngono ae. Kan jenenge mergawe iki padhane kan padha-padha golek dhuwit lho pemirsa, maksudku ngono. Tapi cara kerjane mung carane wae sing beda. Jadi yo apa jenenge tergantung awakmu. Maksudnya penghasilan kuwi iso mbok apa jenenge mbok celengi, iso mbok apa jenenge mbok puter dadi piye-piye ngono. Itu tergantung dari diri sendiri cara ngomong. Alhamdulillah lho pemirsa, tim super napak lagi wae tumbas mobil. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuwi dadi yo pas pertama kae yo ngono kuwi pemirsa, napak kae iki cerita apa yang nglumpukno apa jenenge 1000 subscribe jar ini angele mbok kan yo ngono kan. Dekne kan pernah cerita ngono kuwi terus alhamdulillah direkrut karo Mas Dimas kuwi, Mas Sam. Ngantek saiki kuwi yo prosese yo suwe pemirsa, Mas Sam. Dek kae jaman kae bayarane apa langsung makbrek ngono. Yo ora berproses, Mas Sam. Tapi cah kuwi ngeriman, Mas Sam, raketang bocah iki kok sundel ngono kuwi. Mas Sam, aku ngeri wi, pinter wi cah kuwi. Cara ngono yo kasarane yo ora neko-neko cah kan ora rokok ya pemirsa yo. Pinter nyelengi, pinter ngekeki wong tuwa. Ya pokoknya sing wis sukses-sukses ngono kuwi pemirsa yo sing nggo kabeh ae lah yo. Sing wong tuane cek lengkap sing anu aja lali nek duwe rezeki sithik kuwi disenengno wong tuane. Walah nyenengno wong tuwa ki balesane ki ora ukur pemirsa, tenan kok. Nyenengno keluarga, nyenengno wong tuwa kuwi terutama walah kuwi balesane ki anu saka Gusti Allah. Ora mandek-mandek aku iso ngomong ini mergakno aku wis ngrasakno ngono. Yo ngono kuwi aja lali sedekah piring sithik-sithik pokoke sedekah dan berbagi kuwi gak usah dek ngenteni awak dhewe sugih, awak dhewe duwe apa segala macam, sing penting ki niat. Niat kan karo tulusnya awakmu kei kuwi semono ae. Dadi aku yo sepurane nek ibarat aku keminter apa piye, mungki aku yo cara ngono kan yo pengalamanku tak share nggo kalian. Aku ki yo ngono kuwi pemirsa sami walah. Aku kan akeh banget sing anu mbak ceritain dong gimana caranya dadi ngene iki kok iso sukses kok ngene iki. Yo ngono ki pemirsa, memang tidak bisa dipungkiri aku iso koyo ngene iki dari awal kuwi memang dari keluargane Mas Dimas yo. Aku dikenalno ning YouTube apa segala macem ngono kuwi. Aku dhek iki pertama ki ora enek dek duwe pikiran apa jenenge kuwi duwe pikiran koyo pengen jadi YouTuber, pengen anu apa ora enak pemirsa. Terus aku didorong karo Mas Dimas kuwi, ndang ndeng ngene-ngene kok tak ewangi ngene-ngene wis pokoke intine ngono kuwi. Terus akhirnya aku gawe kuwi sithik-sithik wis pertama kae yo diwangi promot-promot karo Mas Dimas ngono kuwi. Terus akhirnya aku mlaku dhewe alhamdulillah ya Allah ngantek saiki kuwi yo berkat support panjenengan sedoyo ngono lho. Aku nek eling ngono kae pemirsa ya Allah aku untuk iklan Mas Sam, untuk iklan aku tahu 30.000 juaman kae pas followers kuwi jek las-lasan 1000. 30.000 kuwi ning snap, ning snap. Terus yo tak terima, tak kelompokno, sithik-sithik tak kelompokno ngki Mas Sami. Tak kelompokno terus untuk 50.000, untuk 100.000 ning apa galeri jaman kae ngki pokoknya aku bersyukur ngono ya Allah. Aku nek ibarate kae untuk 30, untuk 50 wis suwen aku ora kaprah pemirsa Mas Sami. Dan gue genan oleh aku cerita ibuku ngono kuwi Mas Sami. Kae kan ibuku kan saurunge ngene iki yo cara mono saurunge kasarane kan uripe penak sing saiki daripada sing dikae. Dikae iki ibuku tahu pemirsa Mas Sam dadi buruh apa jenenge laundry Mas Sam kerja ning cepu kuwi Mas Sam. Walah. Aku nek ngeling-eling jaman kae ngono ya Allah do nangis ngono Mas Sami. Ampe mangan ki lho pemirsa Mas Sam, ampe mangan ki kuwi apa jenenge? Ya ngono kuwi golek-golek ngono kuwi Mas Sam. Sering ngono ki mangan mok karo tempe tok ngono ya bolak-balik mungkin Mas Sam jaman kae iki. Oh walah. Aku kasarane uripku bener-bener penak, terus alhamdulillah iso ngangkat derajate wong tuaku. Iki lagi ya iki duwe YouTube iki Mas Sam sithik-sithik iki iso apa-apa sithik-sithik ngekeki wong tuwa, sithik-sithik nyenengno pengen iki tak turuti selagi aku iso nuruti, kenapa ora tak turuti kan ngono ya. Yo aku ngecepres dong 7 menit dhewe pemirsa sepurane yo nek bosen iki soal
aku yo iyo yo bangga no pemirsa aku ki maksudnya ki kok bangga aku ki yo ya wah alhamdulillah aku iso ngantek titik kok ngene ki ngono ki lho cara menawa wis melalui berbagai proses aku piring karo Mas Dimas ki cara menawa pemirsa ngalor ngidul piring ngono kuwi kuwi ki yo ngono ora nek nganggur ngono ki ora tau mbah neng ndi mbah neng ndi mbah neng ndi selalu mergawe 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 nyalangi ndeng aku iket kae wah apa jenenge bocah ket awal ki ngene kowe nek ibarate pengen rabi karo aku pokoknya intine emoh emoh apa jenenge emoh melok wong tuwa emoh melok maro tuwa wis pokoknya intine aku pengen omah-omah dhewe terus dene yo wis tau aku yo sayo nyelengi aku yo ngono yo nyelengi yo saka duwe Mas Dimas kuwi saka 20 ento wis ngono ki lah terus alhamdulillah aku ning titik kok ngene iki pemirsa ning titik apa jenenge kasarane wis Mas Dimas bangun omah ngono-ngono kuwi. Jangan kudu nangis mungkin Mas sama kuwi. Nak ngriling-ngiling ngono kuwi lho aku ki ya Allah saiki kok diparingi penak mbek Gusti Allah makanya aku diparingi urip penak ngene iki aku gak tahu pemirsa apa jenenge lali karo uripku sing tahu ngono kae sing tahu susah apa segala macam ngono kuwi aku ya ora tahu lali karo wong-wong sing maksudnya membutuhkan ngono kuwi soalnya ya memang jenenge urip yo kudune ngono kuwi. Aja dek duwe rezeki dhewe diuntal dhewe ning iki. Aja pemirsa yo. Oman intine sithik-sithik pesenku yo. Apa jenenge aja lali berbagi karo sesama ngono iki karena berbagi itu tidak akan membuat kamu kekurangan. Justru malah Allah akan melipat gandakan rezeki panjenengan. Ngono kuwi yo pemirsa yo iki sepurane nek enek perkataanku sing mungkin menyinggung atau mungkin enek sing salah aku yo njaluk sepura iki soalnya aku yo mencurahkan anu aku ki jane iki wong iki ngene iki lho pemirsa anggere enek momen apa segala macam mungkin dadi iki kok baper polahku dhewe niku yo cara mono iki yo baperku ki yo ngono kuwi cara mono kok iling-iling ngono kuwi terus omonganku yo nyeritakno sing kae-kae ngono kuwi yo mari wis ngene iki memang cerita ngene iki ora ngarah tak iso tak lalekno ngono lho iki yo iso mbok nggo motivasi pemirsa iso mbok nggo motivasi dadi yo ibarate awakmu pengen duwe YouTube pengen cara mono kasarane pengen duwe apa jenenge pengen tok bayaran saka YouTube gak popo ibarate pengen jaluk tulung aku pengen jaluk tulung mae apa segala macem ning syarate yo ngabari sik ngono ibarate ape silaturahmi ape mbak aku ewang gawe YouTube mbak ngene monggo pemirsa aku iki gak tau membatasi wong adek pengen silaturahmi mbak aku iki gak tau tapi cuma oh yo ngabari sik engko dine nek ibarate awakmu pas ado-ado wis ning omahku kecelik ngono lho. Soale iki yo kadang iki aku ning omah iki yo apa jenenge nek anggere nek gawean kan gaweanku kan kebanyakan ning luar ya ning luar rumah ngono kuwi sing iklan terus kadang sing gawe konten ning jobo apa segala macam ngono kuwi dadi ning omah iki yo mau kadang bengi-bengi pun ku yo malah aku ki yo metu padha wae nek anggere aku petok Mas Dimas ngono ki yo gawe 20 ento ngono kuwi dadi yo sibukku setiap hari yo ngono kuwi nyandak iklan gawe konten ngono neh garap iki garap kae apa segala macam ngono kuwi dadi yo ngono pokoke intine iki yo diparingi seger waras karo Gusti Allah yo nyandak sing iso dicandak ngono ae iki aku sepurane pemirsa yo aku malah curhat ning panjenengan iki sepurane nek ibarate bosen ngrungokno ceritaku soalnya yo wis ngono kuwi pemirsa dadi yo apa jenenge alhamdulillah omae kuwi mau ngono kuwi mau pemirsa omae koyo ngono kuwi mau perkembangane dadi lagi 2 minggu kuwi wis nembok terus wis paling saulan kuwi paling ya wis rondo ketok anu ketok wujude gitu man maksudnya ketok anune mungkin dadi engko njajal piye perkembangane kuwi mendina yo dipantau karo Pak E nek ora salah iki mesti yo anggar esuk apa segala macam ngono kuwi mesti Pak E selalu ning kono meskipun di apa jenenge diborong kan yo kasarane sing duwe hajat iki kan diatas namakan Pak E, Pak Kusyadi, soalnya kan jarene wong tuwek-tuwek, wong apa jenenge ngono kuwi, jarene nek anggar kasarane urung menikah atau ijek joko ngono kuwi, apa ora apik ngono lho nek ibarate bangun-bangun omah ngono kuwi. Dan bangun omah iki memang godone gedhe, sanggane gedhe ngopo piye nek aku ora patek mudeng yo karo wong tuwa-tuwa ngono sing ngerti kan wong sepuh-sepuh ngono kuwi. Dadi iki yo manut ae. Oh iya, dungu-dungu pemirsa sing apik-apik mugo-mugo yo kabeh diparingi seger waras, panjang umur, diparingi keselamatan. Terus yo aku mendoakan panjenengan kabeh terutama penonton setia channel Edarati dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Terus yo panjang umur kula pemirsa, sehat selalu kuyai. Wis ngono ae yo, dungu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.